يا دنيا الفاتحة حمد نشأل الله سنة الحمد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين في كل وقت وحين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون شهر رمضان utawi bulan Ramadan alladhi yadhan Ramadan iku ungzila den turunake bihi ing dalam bulan Ramadan apa sing diturunke Al-Qur'an Al-Qur'an syahrul Ramadan utawi bulan Ramadan alladhi kang utawi bulan Ramadan iku ungzila den turunake bihi ing dalam bulan Ramadan apa Al-Qur'an Al-Qur'an minal lauhil mahfudhi sangking lauhil mahfud ila samai dunia maring langit dunia fi laylatul qadari ing dalam laylatul qadar minhu saking bulan Ramadan hudan minangka hale dadi pitutuh hudan hale dadi pitutuh alon ya dadi hal hadian tegese kang nutuhake minan dalalati sangking kesasaran linnasi kanggo menungso wabayinatin lan halen jelasake ayatin iya pira-pira ayat walihatin kang mertelake kang jelasake minal huda sanging pitutuh minaklan barang yati kang aweh pitutuh apa Qur'an ilal hakim maring barang sing bener bayani minal ahkami sanging pira-pira hukum wal furqani wa minal furqani lan sanging bedake mimma sanging barang yufriku kang beda ke apa Quran apa yufarriku ini nah afroko ya kano nah afroko yufriku farroko ya yufarriku yufriku kang beda ke apa Quran benal haki indah antara ini barang sing hak wal batililan barang batil Syahr Ramadan awal Ramadan Allah di awal Ramadan iku unzila dan turun agapi in dalam Ramadan apa Al Quran Al Quran Inna Allahil Mahfud di sangking Allahil Mahfud Inna sama dunia maring langit dunia bila latil qadari in dalam Lailatul Qadar minhu sangking bulan Ramadan Quran mau diturun agapi hudan hale dadi pitutuh halun iya dadi hal hadian tegese kang nuduhake minan dalalate saking barang sing sasar nuduhake min linasi maring menungsa babayinaten lan ale jelasake
wabayinatin lan hale jelasake ayatin ya piro-piro ayat wadihatin kang mertelake kang ceton wabayinatin lan jelasake minal huda sang piro-piro pitutu imakalan barang yahdi kang nuduhake apa ke Al-Quran minal haki maring barang sing hak bayani minal ahkami sang piro-piro hukum paminal furqanilan sangking bedaake nima sang barang yufriku kang bedaake apa Quran minal haki indah antarani barang sing hak albatililan barang sing batal mengkleru Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an minallahil mahfudhi ila samai dunya bilailatul qadri minhu Ramadan bulan Ramadan iku yaiku ning bulan Ramadan mau diturunake Al-Qur'an maksudnya diturunke Al-Qur'an Qur'an mau diturunke saka Lauhul Mahfudz marang langit dunya lan nurunke mau ning wengi Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ku wengine salah siji wengine bulan Ramadan. Hudan halun hadian minad dalalati lin nasi. Quran mau diturunake minangka pitutuh. Hudan lafal hudan mau dadi hal tegese hadian minad dalalah. Quran mau kang nuduhake saka barang sing sasar. Linnasi kanggo menungso wabayinatin ayatin wadihatin minal huda bima yahdi ilal haq minal ahkam dan Quran mau minangka dadi penjelasan kese ana ayat-ayat sing jelasake sing mertelake sing jelasake pituduh mau yaiku Quran iku jelaske marang barang sing bener seko pira-pira hukum diantaranya itu pira-pira hukum wa minal qurqani mimma yufriku bainal haqi wal batil dan Quran mau mbedakake misahake wa minal qurqani lan sangking misahake mbedakake kan misahake kan misahake antarane sing hak lan sing batal sing batil sing bener lan sing kleru dipisahake paman mongko sapane wong syahida kang syahid sapa wong kang hadhara tegese hadir ora lelungan sapa wong hadir ki ya atine ora lelungan nang omah Indonesia urip paman mongko sapa wong syahida kang nyekseni sapa wong hadhara tegese hadir sapa wong hadir wong mingkum sang sira kabeh hadir asyhara ing wulan mau Ramadan. Falyasumhu mongko becik poso sapa wong hu ing wulan Ramadan. Paman mongko sapane wong saida kang nyekseni sapa wong hadhara tegese hadir sapa. Ngilmati hak saida hadhara ngilmati. Paman mongko sapane wong saida kang hadir sapa wong hadirat hadir sapa wong minggum sang sira kabeh asyara ing wulan mau Ramadan bal yasum mongko becik poso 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 sapa wong hu ing wulan mau pamanan sapa ne wong kana kang ana sapa wong iku maridon lara au ngala sabaran uta ing atase lelungan iku pangidaten mongko ana wilangan nyaur iku pangidaten mongko ana wilangane nyaur le ora poso merga lara lan lelungan min ayamin saking pirang-pirang dina ukhara kang liyane taqadama wis dingin apa misluhu penjelasane ayat mau penjelasane keterangan mau dadi wingi diterangke ta pamanggana minggu maridon awala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar wa ala ladina yutikuna fityatun ta'a miskina fitru tewingi terangke itu diterangke
kalam mamangkana maridan aw ala safarin fa'idatu min ayyamin ukhra tilaskiyar ning tafsir iki wingi ae wa karrarolan bulan balani sapa Allah ing kalimat mau mamangkana maridan aw ala safarin fa'idatu min ayyamin ukhra wingi kan wis pamangkana mingkum maridon awala safar dan akhir ayat li Allah ya tawahama supaya ento ora salah paham sapa wong nuskahu ing oliye dibusake aturano bitak mimiman kelawan umume umume wong sahida kang nyekseni sapa wa karraran bulan ini sapa Allah li Allah ya tawahama supaya enta ora salah paham sapa nuskahu ing oliye nasai Allah bitak mimiman kelawan ngumum kene wong sahida kang nyekseni sapa wong waman lan sapane wong kana kang ana sapa wong iku maridan lara au ala safarin utawa ing atas selungan fangidatun mongko ana wilangane oleh raposo jur disaur oleh nyaur min ayamin sayang pirang-pirang dina ukhara kang liya takut tanggo sedingin apa misluhu penjelasane ma wakararan di anuwe pakararan bulan bulan ini sapa Allah ini kan jelasan mali Allah tawaham supaya entah orang no salah paham orang salah paham sapa wong nuskahu ing uli nasah Allah tidak mimiman kelawan uli yang umum kene wong sahidah kan nyakseni sapa wong yuri itu ngersake sapa Allah Allah bikum malak kanggu bikum kelawan sirakabeh al yusra ing kegampangan wala yuridulan orang ngerjake sapa Allah bikum kelawan sira al musra ing keangelan yuridu ngerjake sapa Allah Allah bikum kelawan sira kabeh al musra ing gampang wala yuridulan orang ngerjake sapa Allah bikum kelawan sira kabeh al musra ing angel walidalan karena mengkono abaha mubahake sapa Allah atau ngijinake sapa Allah lakum kanggo sira kabeh al fitra ing muka fil maradi ing dalem lara wa safarilan ing dalem lunga walikoni dari kalan krana anane mekono-mono lara lan lunga bi makna iku bi makna ngilati ing dalem maknane ngilat atau sebab aidan halemale lil amri marang perintah bisa mi kelan poso kenapa ini? Motivakan di ngatapake apa ngalih ngatasi perintah poso wali tukmilu lan supaya yento nyempurna ake sopo siro kabe di takhfifi kelawan diwaca takhfif ringan wali tukmilu atas didilan diwaca tasjid walitu kamilu walitu kamilu iddata walitu kamilu iddata supaya ento walitu kamilu lan supaya ento nyempurnake sapa sira kabeh iddata ing wilangan aing iddata saumi aing iddata sauma saumi ya kana sauma ya kana aing iddata sauma ramadana ing wilangane poso Ramadan walid kabiru lan supaya ento ngegungake sapa sira kabeh Allah ing Allah inda ikmaliha ing dalam nalikane sempurnane wulan Ramadan poso alama ing atase barang hadakum kang wis paring pituduh sapa Allah kum sira kabeh ada yahti yang mali hadakum kang wis paring pitutuh sapa Allah kum ing sira kabeh arsadakum tegese wis paring
petunjuk sapa Allah kum ing sira kabeh limangalimi dinihi maring oliye mulangi mulang maring uliye mulang agamane Allah walang lakum lan menawa sira kabeh kutas kuruna padha syukur sapa sira kabeh Allah ing Allah ala dalika ing atase mengkono-mengkono nyempurnake wilangan poso ngegungke Allah lan ngegungke Allah sesuai karo sing diulangke Allah mamangkana maridon awala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar faman syahida minkum syahra falyasum mula sapa wae sing nyekseni anane wulan Ramadan tegese hadir wulan Ramadan saiki wis masuk wulan Ramadan sih urip balek terus sih urip tur lalungan ada tur ora lara faman syahida minkum asyhara falyasum mula sapa wae sing nyekseni anane wulan Ramadan hadir ning wulan Ramadan sira kabeh becik poso Omangka namari dan awala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhra. Lan sapa wae sing lara utawa lelungan ana njur ora poso. Kuwi ana itungane nyaur poso ning dina sak liyane Ramadan ta sik. Lera poso mau pirang dina mergo lara utawa mergo lelungan sing adoh sing wingi wis dijelaske. Injer disaur ning dina liyane. Takadama wis luhu, keterangane wis dituliske ning dhuwur wingi. Faqarrara li alla yatawahhama nus khahu bi ta'mimi man syahida. Gusti Allah mbaleni ayat sing jelaske wa mangkana maridan au ala safarin fa'idatu min ayamin ukhra mau supaya ora ana salah paham babakan oliye mbusak aturane Allah yaiku kanthi bitak mimiman syahida nanti ngumumake wong sing nyekseni wulan Ramadan jadi wingi kan zaman awal Islam ki wong ki nek Ramadan ana sing raposo ning widyah tok nah saiki njur dibusak aturan mau njur sing ora dibusake rak mung sing oleh mbayar fidyah iki maridan au ngalasat maridan lan sak piturute wingi ya sing rada ngah wingi ya nah wingi kalah keterangan yuridu Allah bikumul yusra wala yuridu bikumul musr Gusti Allah ngersakake kanggo sira kabeh barang sing gampang Gusti Allah iki maringi kegampangan kanggo sira kabeh lan Gusti Allah iku ora ngersakake gawe angel lan sira kabeh lha gawe gampang kanggo sira kabeh Gusti Allah ora gawe angel kanggo sira kabeh mula sira ya aja gawe angel harus padha-padha ana ta walida abahalakum alfitra fil maradi wasafari walikoni dalika fi maknal ngilati aidon lil amri bisa mengerti fa'alai mula gani Gusti Allah ki ngersakake paring kegampangan kang Gusti Allah lan ora ngersakake gawe angel marang sira Gusti Allah menak apa ki ngolehake kang Gusti Allah ora poso narikane lara lan lelunga bab karo-karo niku termasuk ngilat termasuk sebab sing bisa ditampa marang ninggalke perintah poso walituk milu al-ngidat lan sira kabeh oleh nglakoni poso Ramadan menyempurnakno itungane wulan bitakhfif wa tasdid lafal tuk milu mau walituk milu mau iso diwaca takhfif ringan ora wa tasdid lan ringan ki ora nganggo tasjid. Lah nganggo tasjid. Walituk milu kan ora nganggo tasjid.
Nek nganggo tasbih ya dadi nganggo wazan takamala. Nek tekmilu kan akmala yukmilu. Nek nganggo tasbih ya nganggo wazan kamala ya kamala ya kamala walituk milu njur walituk kam milu iso nek ngaji nahusara wis tekan bape dong aing data sauma ramadan kese maksude wilangane wulan ramadan leposo ramadan disempurnake hitungane 29 30 dhewe ora poso buka beduk karo tutup beduk kadang-kadang wonge poso iki ming hari pertama karo hari pertama dina rong dina iku mangan-mangan ora poso niku sar bodho kae poso aja ngono wali tuk milu wong edat sampurnakno hitungane sik poso terus ngantek sebulan wali tu kabirullah nginta ikmaliha alama hadakum arsatakum li mengalimi dini lan sira kabeh padha ngegungno padha takbira kanggo Allah nalikane rampunge nglakoni poso Ramadan sesuai karo sing wis dipituduhke Allah kanggo sira kabeh tegese sing diwulangke Allah lo rambung poso terus takbiran ini takbiran ngegung ke Allah lah paling takbiran warna-warna ini yang ngegung ke Allah ngegung ke Allah walahalakum taskurunan warna-warna serakafi podo syukur Allah yang ada dalik syukur marang Allah apa yang disyukuri oleh poso Ramadan dan oleh ngegungke Allah saya disyukuri kabeh pitulunge Allah paringane Allah rana pitulunge Allah raisa wa sa'ala jama'atun an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam bik lakum wa tarikum Allah.